Banget ing pamuji no. Pinaringan sehat kewarasan sowan ing Laladan Dukuh Muneng. Kelurahan Bagor, Kecamatan Miri, Kabupaten Sragen. Sragen. Nuwuni dawuh saking keluarga ageng Bapa Ngadimin minangka pamengku gati anggenipun kepangadani tasakuran Winisudan Tali Darma dawuh panggih putra penang peninganten Sarimbit Kusumaning Ayu Dewi Ayu Puspitasari kalian Sangai Bagus Irfan Aji Zulianto Tanoyo Jalu Bapa Basuki Rahmat saking Dukuh Nyaentro Bayak kali Jambe Sragen. Nggih. Derek ke kanca-kanca Trisula Musik ya nak. Paketan saka Sekar Kawedar. Sangkarya saka Bangoan. Makarya kalau maju lancar sound system Duta HD Mondokan. Nggih. Ajan. Ayo. Ngatur kuluk salam. Oh, ngatur kuluk salam. Nggih. Sound systemnya maju lancar. Kleru toh? Kurang fokus. Oh iya. Aku ki ngematke. Kurang jamu kok Mas dengan. Maklum no, ya rada. Sampun faktor U kok nggih. Ya maklum, wis tuwa. Nggih, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang Bapak Ibu sedanipun, cenengan kanthi sekeca sinambi midhangetaken kula sarencang Trisula. Nggih, saking Plemrejo Andong Boyolali. Pimpinanipun Mas Pur. Kaji Pur. Mas Kaji. Nggih. Alhamdulillah. Wis kaji saiki lho. Ya, didongake muga-muga berkah barokah. Yange menika. Nggih. Menika. Sanes nika niku napa jenenge? Nika garong. Kok garong lho. Nggih. Ngaturke suka panglipun ya, Nak. Aku tak kaya biasane wae. Biasane napa to, Mas? Sri Uning. Oh, nggih. Ning larase pelok. Nggih. Kelangenanipun Pak Lurah Kukuh. Oh, nggih, siang Pak Lurah. Pak Lurah ngagem kaca tinggal item napa silau, Pak? Pak Lurah ki ngagem-ageman apa wae sarwa patut kok. Nggih, Lurah kok pada KMC. Iya. Nenem ting-tinganipun Mas Pur. Nganggo tak-tok ya. Cinarito dek zaman kawuri Akike anyar. Ngene sapa? Jenengan. Wis kaya anune Mas, kaya pawang hujan. Kok pawang hujan? Kowe ora ngerti werdine. Napa niku? Sing iki jenenge tumuli. Tumuli.
Tumul iki apa, Mas? Watu sing nemu ning kali. Oh iya, masuk. Sing ijo? Sing iki Tunggal Rama. Tunggal? Tunggal Rama. Tunggal Rama. Artine? Watu siji dipara dadi 5. Oh iya. Ya apik kuwi. Berarti regane larang sing iki. Gede sing iki lho, Mas. Oh iya. Iki gedene padha tekku iki ketoke. Mosok to? Maksudnya? Apa ya semene iki ta? Maksudnya lho Mas, akekku ning omah lho. Endah ra moco-moco kowe to. Lanjut monggo. Ya Wirat Maya ing laladan Tuban putranira Suralawe kebacut nandang wuyong breng diayu haran sri hune Coba ganti sing ireng, Mas. iki ketoke pulsane entek, Pak. Engko, Mbak. Lah jenenganmu sing promoseke ya kleru lho dadakan. Paketane Mula sensitif kae sing nyender. Wo. Nah iya. Karo Sound aku- system kok duta HD ngono lho. Ya, Dik. Ya maklum dasare wong kono ki karo aku do metermen kok, Nduk. Kok meterman to, Mas? Sentimen. Sengit ki Sentimen. oh kuwi sengite sithik. Sithik. Gading saking sengite dadi Sengit, dawa ya? metermen. Sesuwe dadi kilomen. Iya. Iya, kilomen. Tukang son kok. Iya. Litermen kok. Ora sekolah iki ya. Datan hangrahita jebul sese dulur acaritana prahara Sri huning maju ing palagan wani Sik to, Mas. Jenenganmu kok dengerin telat. Sapa? Jenengan. Ya aja dadi atimu no. Heeh. Mampir tuku pulsa ning konter. Ning konter. Konter ngendi kuwi? Konter kacangan. Heeh. Aku neng kono ki tuku pulsa 50.000. Tak enteni ngasih 2 jam. Kok ora diulung-ulungi aku ngono. Iya, kok iso lho Mas 2 jam Lah lho. iya, lah terus ditekoki karo bakule, Pak, lan jenengan ki napa enten mriku? Nenggo tumbas pulsa mboten diwehi-wehi ngoten kok. Lah pulsa ki Ket wau niku pun mlebet, Pak. Oh, Lho, mlebet lah. ing pundi? Niki kula bukake, ampun aku ya ngono. Masa arep dibukake ngono aku. Lah yo, ngene jenengane nggak ada dibuka ngono ya malah isis lho Mas. Kan ngetani 2 jam iki gembrobos lho. Lah iya kuwi. Lah ya kok ora gelem dibuka ki lho. Bakule lanang apa wedok ngono. Wedok. Wah. Aku ya perkewo to. Lah iya to. Tatan hanggrahita jebul sese dulur kacaritana prahara Sri huning maju ing palagan wani sirna labuh negara Nak diaturke langgame sruning aku njaluk iringane beksan tayub kaya sengkala mau lho. Iya. Pengen jogeti kok mau ketoke. Sapa? Pecaten wae ku. Wong yoga kok ya ngono. Saiki Trisula iki tuwek sithik dipecat lho. Iki sing drawasi iki mung tukange kendang karo sing balung iki. Apa iya to? Heeh, wis rada tuwek iki soalnya. Aku wis rada tuwa iki. Mecati dhewe wae anu. Timbang dipecat. Buka celok nggih, Mas. Dhewe mangga. Serening mustika tuban laku tresno lan sabaya pati marang Raden Wiranoyo kanggo
Raden Trisula Musik makarya kalian maju lancar audio duta hati mondokan orang kleru diseneni meneh duta hati mondokan live streaming Sri Uning Mustika Topan Lapo Tresno lan Saboyo Pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasaja anantang prabu Kongsowati nalika engun kapupuh Asoy. dok perang tanding lawan Minakji tenan to Sing gandul-gandul apa ton? arek aku mesti di sentimen tenan Sentimen tenan. Meterman. lah iya Lah ya sing gandul-gandul ki ala katir lho Mas. nggon aku ora katir-katir kok Lah piye? Lah Lah piye? plok-plok kowe iki ora ngrasake wong lanang ki digoyang diobah ngene iki ketokmu disawang penak Penak lho Mas. ibu nyawang penak Penak nggih Bu nggih. sejatine wong lanang niku mboten penak Bu Ono ya kose to Mas Nyang. oh Ala katir tir lho penak. ora penak Kok iso lho Mas? kaya nek sing iwu-iwu ya kocak wae ket mau rumangsaku kok kocak terus Mau ki ya sangu rapiah kae lho. dingi wis tak jajal ngono Nah ora ditinggal ngomah. oh kasihan dirubung semut ya Semut yo gak doyan. Doyan. Alot ngono jenenge. ayo Nano Katresnan ning kuret moyo Matur sembah nuwun Titi Wanci Sowan Trisula